محمد وعلى آل سيدنا محمد. الله وبركاته إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. لنا ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد ونستعين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أستاذ الشيخين ولا خصوص النلال بزكريا بن سلام أنه الشافعي نافع عن الله في الدارين. شلنا ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي المسلمين آمين. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. فيا أيها المسلمون فيا أيها المؤمنون. Para bapak, para ibu sedherek ingkang kula mulyakaken, monggo kita sami muji lan puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala kanthi ngucap alhamdulillah wa syukrul ala ni'amillah. Sedaya keranten hidayah nikmat rahmatipun Allah sehingga kita sedaya sami saged nglampahi ibadah poso wonten taun menika. Mugi-mugi sedheripun amal ibadah kita ingkang sampun kita laksanake saged dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Lan tentunipun saged dipun catet dening Allah Subhanahu wa taala kanthi catatan amal saleh kita wonten donya ingkang sak perlu insyaallah sak mangke keranten rahmatipun Allah wonten dinten kiamat saged nulungi kita sedaya. Amin Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Menika sedaya tentunipun dados keinginan lan cita-citanipun tiyang kepingin menapa ingkang kita laksanake saged dipun tampi. Mila kesempatan wonten poso menika bicara nggo turu wae dados ibadah, menengi kita dados tasbih. masyaallah summa masyaallah. Malah nek kepingin cara menungso kabeh dipun riwayatake menika sahabat Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam nek iso taun niku lek diposo kabeh ngono iku. Keranten napa nggih nek matenipun nggih poso sing teng mriku nggih bulan napa mubarak, bulan rahmah, bulan hidayah, bulan ampunan saking Allah Subhanahu wa taala. Ada satu terbelit kenikmatan ingkang saged dipun raosake tiang-tiang ingkang sami angsal pituduh lan pitulungipun Allah Subhanahu wa taala. Sampai alhamdulillah nggih sing maune yamene pagi menjelang siang menika kita sami mboten sami ngaos. Nggih menika enten program nggih silih kita sami ngaos. Nggih biasane turu. Nggih keranten do cekelan wis dadi salah kaprah nek turu niku dadi ibadah. Jan-jane nek ora turu niku malah cara kualitasé poso niku luwih sae. Keranten napa? Lek turu mawon sing anteng meneng ngorok ngene kowe digawe ibadah napa malih sing kados ngeten menika. Nggih nganake pengaosan nggih, pengaosan kangge kepentingan kita sedaya. Lah mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala kanthi bikak kita sedaya entenipun pengaosan ingkang rutin tiap dintenipun mugi-mugi saged bika ati kita, manah kita sehingga kita saged angsal hidayah taufikipun Allah Subhanahu wa taala. Keranten menapa tentunipun sedaya
mboten sanes keranten Allah Subhanahu wa taala. Enten pengaosan menika insyaallah ingkang badhe kita waos kitab At-Tibyan fi Adabi Hamalatil Quran karangipun Imam Nawawi Asy-Syafi'i. Monggo kita milai kanthi muqaddimah. Bismillahirrahmanirrahim wa bihi nasta'in. Bismillahi kelawan nyebut asmane Allah Ar-Rahmani kang welas asih ing dalem dunya lan akhirat, Ar-Rahim lan welas asih ing dalem akhirat tok. Wa bihi lan kelawan Allah nasta'inu nyuwun pitulung sapa kita ki musonep. Nggih menika Abu Zakaria Yahya bin Syaraf. Para ulama sampun nedahake dumateng kita sedaya, sampun minuturi kita sedaya bilih menapa kemawon ingkang sami kita lampahi. Pekerjaan sae atawi menapa kemawon ingkang sae. Nggih menika kita sami ngawiti kanthi maos bismillahirrahmanirrahim. Termasuk ki musannaf ingkang nganggit kitab menika mawi bismillahirrahmanirrahim. Keranten napa supados beto barokah. Sedayonipun tingkah laku ingkang kita sami ngawiti pekerjaan ingkang sae kanthi bismillahirrahmanirrahim supados beto barokah saking Allah Subhanahu wa taala. Sehingga menika dados tauladan dumateng kita sedaya bilih kitab menika dikawiti kanthi maos bismillahirrahmanirrahim. Ingkang nomor kalipun wabihi nasta'inu menika enten catatanipun saking ki musannaf lan kelawan Allah Subhanahu wa taala nasta'inu nyuwun pitulung sapa kita ki musannaf nggih tentunipun napa namine kangge ngawiti sedayanipun Allah Subhanahu wa taala sebagai tempat sandaran, sebagai tempat kita meminta pertolongan. Tentunipun sinten kemawon nggih mboten kok tiang-tiang ingkang sami madhep wonten ngarsa dalem Allah. Nggih kita ingkang sami awam tentunipun enten keyakinan ati kita bilih kita sedaya menika sak mangke mboten sanes nyuwun pitulungipun kali Allah Subhanahu wa taala. Napa malah ingkang wanci menika? Wanci di mana manusia sekarang dihadapkan dengan apa namanya wabah yang mendunia COVID-19. Masya Allah. Menika nggih mboten sanes kita sami di samping ikhtiar lahiriah kita memenuhi protokol kesehatan dan menapa kemawon nggih tentunipun kita sami nyuwun dening Allah Subhanahu wa taala samangke menapa kemawon ingkang kita hadapi luwih-luwih wabah wonten Indonesia menika supados dipun angkat dening Allah Subhanahu wa taala lan tentunipun wonten pekalongan saged dipun bebasake saking wabah menika. Lah ki musannaf wonten mriki nggih tentunipun nganggit kitab ingkang sangat berharga, ingkang sak mangke tentunipun di dalam mengarang, di dalam menulis nggih pasrah dumateng Allah nyuwun pitulung dumateng Allah Subhanahu wa taala keranten gerakan tangan lan gerakan akal pikiran kanthi kebika ati manahipun menika keranten Allah Subhanahu wa taala sehingga supadoso angsal keberkahan lan supadoso samangke ing dalam nganggit kitab menika inggih menika kitab At-Tibyan fi Adabi Hamalatil Quran samangke saged dipun rampungake dening Allah Subhanahu wa taala menika nedahake bilih Ki Musannaf Abu Zakaria Yahya Muhyiddin inggih menika Yahya bin Syaraf menika nedahake bilih piyambakipun termasuk tiang ingkang napa tawadhu. Nggih mboten kados kita, kadang kalau kita sing ngerti ngeten niku wis dodone iki wis pasang-pasang ngeten iki. Iki lho ya iki lho iki lah niki bentenipun tiang-tiang ingkang sami sampun nggadahi ilmu ingkang masyaallah ingkang marifat napa maneh biografi nggih biodata saking piyambakipun ingkang napa namine 10 tahun menika piyambakipun sampun hafal Quran. Dene cara kita sik kepingine dolanan. Nggih mboten, kepingine mainan, kepingine ngeten foya-foya lan menapa kemawon. Usum HP nggih cara gampangane Pak turu HP, tangi turu HP. Nggih dolan marono HP, Pak mangan tekan Pak ngising, ya padha bae HP sing dipikir lah niki kita. Nggih lah menika nggambarake bilih istimewanipun
napa namine Yahya bin Syaraf menika keranten sampun awit alit nggih, sampun awit alit pun ketinggal nggih, pun ketinggal lelampahan-lelampahan ingkang sami agung ingkang saged nedahake menika badhe dados tiyang ingkang napa namine agung, tiyang ingkang alim. Mila dipun kawiti wonten mriki kala ngendika sapa Syekhu Syekh Al-Faqih kang faqih al-imam kang dadi imam, al-alim kang alim, al-wara kang wara, az-zahid kang napa namine zuhud nggih, istilah ora doyan donya. Sugih-sugih, duit-duit nggih duit-duit, tapi donyane ora kanggo wetenge dhewe. Nggih nek cara kita umpamane jadi wong zuhud nggih, kita sami padha kerja duwite akeh niku mboten dados pikiran, kita sami seneng kali donya ingkang sami kita padosi. Menika donyanipun kangge kepentingan Allah Subhanahu wa taala melalui perjuangan umat Islam sak mangke kangge napa namine perjuangan atawi ibadah yang Allah Subhanahu wa taala intinipun ora kiri karo donya, ora cinta karo donya. Nggih nek iso cara kita niku nggih apa namine dadi wong ya berarti ora nang kono nggon ora seneng karo donya dan duwe donya tapi ora cinta donya. Terus ad-dhabitu kang apal hadis itu kuat apale, al-mudkinu kang ngukuhake amal. Rupane sapa Abu Zakaria Yahya Muhyiddin bin Syaraf nggih, rupane Abu Zakaria sing aran asline Yahya nggih bin Syaraf. Dados An-Nawawi nggih menika napa alam kunyaipun Abu Zakaria aran aslinipun Yahya bin Syaraf ingkang gadhe gelar Muhyiddin kang urip-urip agama. Padahal secara pribadi jare wong kono nek agama iku lho wis pertama sing jeneng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku wis urip sampai pada masa-masa sekarang di zaman kita. Dalam perjalanannya kita sebagai umatipun Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentunipun saged mboten ngurip-ngurip napa namine agami menika. Keranten uripipun agama nggih tentunipun disebutake wonten ta'lim menika nggih kanthi pengaosan menika. Nggih entenipun pengaosan menika nggih termasuk uripipun agama. Nah, nek cara masyarakat riyin nggih keranten kealimanipun nggih, keranten kewaraanipun, kezuhudanipun nggih, kedopitanipun napa namine Yahya bin Syaraf menika niku akhiripun dipun gelari Muhyiddin sing urip-urip agama. Sing sajadosipun nggih piyambakipun napa namine Imam Nawawi mboten purun enten gelarnya ten keranten sampun mengertosi bilih agama niku awit pertama ring Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam saking dumugi menika sampun urip, sampun genah, sampun nyoto ingkang samake sapa sing gelem nyekel agama menika dados slamet donya akhiratipun. Saksampunipun nggih musonep alhamdulillah nggih menika muji alhamdulillah sakabehane puji lillahi ku kagungane Allah al-Karimu kang mulya al-Mananu kang akeh paring nikmatipun, kang akeh paring kanugrahanipun ditoli kang anduweni pinten-pinten peparing wal fadli lan keutamaan wal isani lan ingkang gadahi kebagusan. Alladzi rupane zat hadana kang neduhake sapa ladzi ing kita lil imani marang iman. Nggih menika sak sampunipun bismillah, sak sampunipun nyuwun pitulung kali Allah Subhanahu wa taala nggih ngawiti kanthi muji syukur yang Allah Subhanahu wa taala. Keranten sedaya panci menika kehendak atawi ketentuan atawi keberkahanipun Allah Subhanahu wa taala dan itu semua dipun paringake dening Imam Nawawi. Kelebihan dalam ilmu, kecerdasan dan menapa kemawon menika keberkahan saking Allah Subhanahu wa taala. Keranten kita ningali napa yuswanipun nggih menika menawi ningali sejarahipun saking napa kitab menika lahiripun inggih menika 631 sedonipun 679. Nggih kinten-kinten kawan dosa gangsal tahun menika menawi mboten keranten keberkahan taufikipun Allah, rahmat nikmatipun Allah Subhanahu wa taala mboten saged nganggit kitab sing nang kono ora kitab dibiantak. Nggih enten kitab-kitab lintunipun ingkang sampun dipun tulis. Nggih
Nika keranten napa? Keranten keberkahanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang dipun paringake sehingga dengan kegigihan di dalam keilmuanipun sing ngarane Syekh Nawawi menika cara loro ilmune sedina niku rak kelewat saking 12 kitab. Nggon panggonan sing ana pengajian menika dipinarai. Nggih, dipun hadiri. Nggih, kangge napa lan iki? Kepentingan hidupnya betul-betul untuk nuju yang Allah Subhanahu wa taala. Kangge kebesaranipun Allah Subhanahu wa taala melalui keilmuan lan keberkahan ingkang dipun paringake dumateng piyambakipun. Sampai-sampai nggih enten sejarah ngandhakake sing ngarani napa Syekh Nawawi mboten mriku mboten nate sare. Nggih keturun, bahasane niku keturun. Lek sik sinau dina mengi niku mboten cara gampangane awake niku nempelno awak tesih pinarak keturun. Niku piyambakipun kesarean. Masyaallah summa masyaallah. Lah menika sedaya dipun napa namine dipun lahirake kanthi muja lan muji syukur yang Allah Subhanahu wa taala ingkang sifatipun Allah Subhanahu wa taala minulya lan ingkang gadahi paring kanugrahan, ingkang gadahi kautamaan lan ingkang gadahi kebagusan. Inggih menika zat ingkang paring petunjuk dumateng kita sedaya dumateng iman menika hidayah taufik ingkang mahal sinten kemawon tiyang mungkin kita ngerti dengan petunjuk dengan ilmu dan lain sebagainya tapi nek dereng angsal taufikipun Allah Subhanahu wa taala cara gampangane nggih kita ngrungokke napa kita atawi napa malih sing mau kiai napa Kiai Nawawi nggih Syekh Nawawi 12 ngon pengajian ditekani ora kelewat saking napa ora kurang saking 12 menika niki masyaallah di dalam sehari ini lene cara kita kono ana pengajian nggih kita lalu lalang keranten napa ngerti nek pengajian apik tapi dereng asal taufikipun Allah Subhanahu wa taala menika sing larang taufik hidayahipun Allah Subhanahu wa taala keranten napa keranten taufik hidayahipun Allah Subhanahu wa taala saged nedahake pribadi manusia untuk menuju kepada keimanannya Allah Subhanahu wa taala sehingga samangke kita sami mengertosi sedayunipun titah menapa kemawon ingkang kita lakoni kita saged iman kita saged ngertos kita asal pitedah menika Allah Subhanahu wa taala sifatipun ingkang napa namine nedahake dumateng kita maring iman wafat dolalan ngutabake dinana ing agama kita ala sairil adyani ing sekerine pira-pira agama lintu nggih Allah Subhanahu wa taala ndadosake agama kita inggih menika agama Islam agama ingkang dipun beda dening Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam saking wiwit piyambakipun angsal wahyu saking Allah Subhanahu wa taala dumugi menika dipun arani napa namine inggih menika agama Islam agama sing nang kono nggon dipun napa utamake dening Allah Subhanahu wa taala wa manna lan ing aten kita alaina ing atase kita bi irsalihi kelawan diutusipun kelawan ngutusipun Allah Subhanahu wa taala ilaina maring kita nggih menika ngutus akrama khalqihi ing luweh mulya-mulyane napa namine makhluke Allah alaihi ing atase napa namine rasul nggih wa abdallahum lan luweh napa namine luweh utama-utamane makhluk ladaihi ing dalem napa kekuasaane Allah Subhanahu wa taala habibahu rupane kekasih Allah wa khalilahu lan pilihane Allah abdahu hambane Allah wa rasulan utusane Allah nggih menika Muhammadan rupane jeung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ingkang sami pituduh dumateng iman Allah ingkang sami paring keutamaan dumateng napa agama
lintu-lintunipun agama ingkang wonten lan Allah ingkang paring anugerah dumateng kita dipun utusipun dumateng kita sedaya inggih menika tiyang ingkang napa namine luwih mulya-mulyane makhluk inggih menika napa namine Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai kekasih Allah, sebagai khalilullah, sebagai hambane lan utusanipun Allah Subhanahu wa taala, nabiyuna wa habibuna wa khaliluna Muhammad sallallahu alaihi wasallam inggih menika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dados lantaran saking muji syukuripun Ki musanep dumateng Allah Subhanahu wa taala menika saged dipun ilmu kepapar wonten piyambakipun keranten napa keranten Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang saksampunipun melalui sahabat terus tabi'in terus mengisor dumugi para ulama ingkang sami ngajarake. Lah menika wa man alaihi bi irsalihi ilaina nggih keranten nggih sedayanipun keranten Allah lan Rasulipun Muhammad sallallahu alaihi wasallam keranten dipun utusipun Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehingga kita sami mengertosi bilih agama ingkang saged dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala inggih menika agamanipun agama Islam, agama ingkang dipun bekta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saking wiwit dipun napa namine angkat ngantos napa masa 23 tahun itu merupakan perjuangan ingkang sami berat sak sampunipun menika dipun resmekake Islam sebagai agama ingkang dipun ridhoni dening Allah Subhanahu wa taala. Lah menika keranten napa ilmu-ilmu menika lah melalui Rasul Muhammad lan ulama-ulama salaf menika kita sami saged mengertosi bilih menika lah sanad-sanad ilmunipun ingkang dumugi saking napa namine para ulama ingkang sakmangke mendhuwur lan samangke wonten Imam Nawawi terus mendhuwur yang Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nabi Muhammad saking Allah Subhanahu wa taala melalui malaikat Jibril. Nah dipun tugasipun Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam inggih menika famaha mongko nglebur sapa Rasul bihi kelawan napa namine utusan ibadatul autani ing ibadahe napa namine wong-wong sing padha nyembah berhala nggih ibadah mangsa wong padha nyembah berhala menika ananipun Rasul Muhammad nyatanipun nggih Fathu Mekah Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam masyaallah nggih perjuanganipun dengan satu teknik kayak seperti perang tapi sebetulnya tidak mau perang berangkat untuk menuju ke Mekah dengan pasukan yang komplit dengan persenjataan yang komplit mereka sudah merasa ketakutan dari Madinah mau ke Mekah untuk pembebasan daripada kekufuran orang-orang yang apa namanya menyembelih berhala dari kekuasaan mereka yang dolim sehingga Rasul Muhammad berangkat tentunipun napa nggih saged dipun tulungi dening Allah Subhanahu wa taala dengan kebesaran yang mereka sudah merasa takut melihat kebesaran umat Islam sing nang kono menjadi jaya wonten Madinah mangkat dari Mekah teng mriku tiang-tiang ingkang sami nyembah berhala atau mencirik do wedi akhiripun ultimatum Rasul sapa sing gelem mlebu ning napa masjid bakal aman sing gelem nutup pintu rumah nggih aman sing gelem nang kono mau apa rane bareng-bareng ning omah nggih karo Abu Sofyan insyaallah nggih mereka dipun ultimatum mereka akan memang nyatane mboten pengin perang Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepingin ndamekake supadosa napa tiang-tiang Mekah menika angsal pituduh lah sak sampunipun menika Abu Sofyan dados napa niki dados perantara masuk lah menika lah nggih penyembahan berhala nggih penyembahan berhala nggih menika saged dipun lebur dening Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam keranten Ka'bah sampun dipun kuasai Mekah sampun dipun kuasai dening Islam sasampunipun wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil nggih kabeh dintekno ya jumlah berhala sing ana ning jero ana sing ana ngiringan lain sebagainya nggih saged dipun lebur dening Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih mugi-mugi kanthi perjuangan Rasul menika nggih tentunipun
nggih kita sami saged napa namine nggih saged mireng sejarah sehingga kita saged terbuka. Masya Allah, ternyata perjuanganipun mboten gampang nggih, berat sekali, termasuk ingkang nganggit kitab menika perjuangan di dalam mencari ilmunipun nggih dalam semasa hidupnya ora tahu cara gampangane nganti gelem dolan karo wong liya, malah nek dolan kali wong liya nangis nggih, gelo malah nggih, gelo niki angel nggih. Artosipun kados kita-kita Pak diunekno pinter nggih, sinau yo ora tau, ngaji ora tau ngeten niku. Nggih ora sak pase cara kita-kita diunekno pinter pantes niku nggih sik sami kedah napa sinau, kedah loro ilmu napa malih. Nah, Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam melalui Al-Qur'anul Karim menika ndadosake mukjizat nggih. Lajengipun wa akramahulan mulyake sapa Allah ing jeung Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam mulyake bil Qur'ani kelawan Qur'an al mukjizati kang napa bisa ngapesake al mustamirati kang tetep ala ta'aqubil zamani ing gonta gantine iki zaman. Masya Allah nggih, Al-Qur'anul Karim nggih senjatanipun Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam dipun paringi Al-Qur'an saking Allah Subhanahu wa taala wiwit mulai napa namanya dipun angkat yuswa kawan dosa tahun melalui surat Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq ila akhir ayat al-khamas nggih menika ngantos dumugi nggih terakhir surat Al-Maidah ayat 3 al-yauma akmaltu lakum menika napa al-mukjizah nggih menika dados napa pegangan yang bisa menghancurkan, yang bisa menapa namine mengalahkan ya segenap musuh ya kuwi ora wektu semono tok al-mustamirah ya sing tetep awit sak ngono nganti apa rane pergantian zaman ngantos dumugi kita ila yaumil qiyamah. Masyaallah menika lah kebesaran Al-Qur'anul Karim ingkang dipun beto dening Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai mukjizatipun ingkang saged napa kemawon ngalahake perjuangan ingkang sami nantang, perjuangan ingkang sami nglawan nggih allati yatahadda lan tentunipun saged nantang nggih saged nantang niki nggih biha kelawan napa Al-Qur'an al-insa ing manusa wal jan lan jin bi ajmaihim lan kelawan sekabehane menungso lan jin ya sing cara gampangane nang kono-kono ki Al-Qur'an iku bisa kanggo gawe senjata nantang le iki keranten apa mukjizat nang kono mbuke menungso utawa jin ya sing wis didadekake mukjizat Allah Subhanahu wa taala dumateng Rasul Muhammad untuk menjadikan dalil hujjah untuk perjuangannya kepada mereka yang kufur, mereka orang-orang kafir Quraisy yang tentunipun menghambat perjuangan Rasul yang tidak percaya terhadap keberadaannya Rasul Muhammad SAW baik dari golongan manusia ataupun golongan jin. Inilah Al-Qur'annya yang bisa menjadikan satu benteng pertahanan daripada mukjizatnya Rasul Muhammad SAW di dalam menyebarkan agama Islam untuk menjadikan agama Islam itu menjadi kuat. Nah, keranten pitulungipun lan hidayahipun Allah, kebesaranipun Allah Subhanahu wa taala sehingga kita sami mengertosi pilih agama Islam sakmenika kita jepengi sebagai agama ingkang saged nyelametake kita. Wa afhamalan ngalahake biha kelawan napa namine mukjizat jami ahli zih nggih ahli zih menika tiang-tiang ingkang sami melenceng nggih watu yan lan tiang-tiang ingkang sami lacut nggih zaman menika Rasul Muhammad SAW hanya dengan Al-Qur'an nggih dengan Al-Qur'an itulah yang menjadikan mukjizat untuk bisa mengalahkan daripada keberanian mereka menghambat mereka ketidakpercayaan mereka kepada Allah Subhanahu wa taala menika mlebet napa namine sejarahipun Rasul Muhammad SAW. Wajalhu lan dadekake ing Quran rabian ya liqulubi ahlil basairi penyejuk dumateng tiang-tiang ingkang sami nggadahi ati saking ahli peningal nggih menika Al-Qur'an nggih cara gampangane cara kita ruwet kita rapet nggih napa namine kita mawi Al-Quranul Karim sangat kebika hati kita, sangat kebika pikiran kita sehingga kita bisa napa namine padang hati wal irfani lan ahli ma'rifat nggih menika insyaallah
dadosake kita sedaya menika napa namine saged tergolong tiang-tiang ingkang sami napa namine ingkang dipun Al-Qur'an dipun dadekake Rabi al-qulubi ahlul basairi wal irfan. Keranten kita nek katam Al-Qur'an menika ya Islam anura napa bil Qur'an sedra nggih. Kon ndadekake wonten ati manah kita supados dadi cahaya. Inilah Al-Qur'an yang tentunipun saged ndadosake dumateng kita penuntun nggih ingkang ndadosake kita cara gambangane aparane bisa nyelametake nggih nek gelem kita cekelan yang Al-Qur'anul Karim. Nah menikalah saking muji syukuripun nggih Syekh atawi Ki Musannaf nggih Syekh Yahya bin Syaraf An-Nawawi menika ngantos napa namine ngantos ngeten nggih mboten muji yang Allah cok tapi tetap perjuanganipun nggih melalui Rasulullah menika keranten senjatanipun Al-Qur'an nggih tetep dipun singgung wonten mriki fala yakhluqu mongko ora rusak ila akhirih. Kinten-kinten sak mangke kita saged sambung ngenjang mugi-mugi angsal hidayah pitulungipun Allah Subhanahu wa taala kita sedaya saged manfaat ing dalam kitab bibinau menapa kemawon kitab ingkang kita pelajari manfaat dunyanipun manfaat akhiratipun. Saking kula nyuwun ngapunten ingkang sakata-katipun salah saking kebudahanipun kula bener saking Allah Subhanahu wa taala. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Karena nyuwun ngapunten wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum